Tadi dia suka. Juara ya. Mau sepeda? Yo, yo. Oke, Sun. Tapi bawa. Kayak tak kamu kan udah pulang. Kan pulang tuh. Sekolah. Ya mas kelas barang gitu. Ya nek kono ae. Saya pulang. Ini bosnya juga pun pasang. Ini gak siji aja. Ono sing lawasan. Mungkin gak ono siji yo. Ada apa enggak? Foto itu siji gak oleh. Boleh. Saya kasih kan loro. Tak apa. Apa ya terus ya? Lah iki gak semuanya kan. Gak sing lawas. Lawas. Lawas Arab. Jakarta. Di sini ya nyar dong. Di sini. Ondi. Mangka. Sama waktu dijak balik nambah. Mbawar nemen jo. Sakno yo. Sak diluk ayo. Balik balik rono nginep barang wingi ku ya sama mar tak cukno dokter barang wis didirekno anake Pak Lek Mip oksigen ono pangkat kono kan angel sih wangil oksigen ono pangkat kosong kabeh apotek saken sama rajak ro diri ae Hari ini merah ngenteni ngenteni kanca iki paling wis sepeda Bojek di paling cekak suwe-suwe. Ono rewang sampean cekak. Suwe-suwe. Mbak Mim nginepen ono terus. Mbak Mim wingi legi ta, sampe gak dodol. Awane Sabtu teko kono. Mulai asa karo Pak Lek. Dalune jam 1 dibel. Anggitan Pak Lek. Waduh. Wafat Mbah iki Ibu iki mati, Bu. Soale weruh kan kondisine awan ngono iki. Wah, mati, Bu. Jam 1 dalu. Berangkat tuh tak ono kono kumpul kabeh.
golek tas sak bojone. Mak kabeh kumpul, wah kakek. Aduh teko njaba Bik Mim niku. Mbak Mim wis nangis kon pikir mbah iku mati. Alhamdulillah cuma yo mutah. Bekane mutah. Ya Allah. Sakno. Wis ate nang ndukune iki sampean ae tak jak diluk e rono. Sampeyan krungu sing batik bang lor. Sampeyan krungu. Balik mau lewat kene isuk-isuk mau. Isuk-isuk lewat kene jane sampeyan tak sawehni lho, cek iso. Engko yo jam samene ngono, gak metu sampe tutup. Ya mari kita tunggu, mari acara kanca sampeyan itu. Ya sampeyan acara di situ itu. Lor. Hah? Tapi WA ini buatan apa-apa ya? Ya coba. Ciri Cak Mut, alhamdulillah ibu titik-titik wis arep mangan iki mari ngombe obat. Oh iya, kumat-kumatan yo. Obat tak delok dokter wingi ku. Kumat sekolah oksigen wingi. Ya kadang drop dulu. Dalam keadaan kondisi yang darurat ataupun penting sekali. 5. Oksigen. Ya wingi, oleh wingi ku sampean ora teko Pangkah iku wingi. Omah rame ku iku virus. Golek nduk dukun. Apa nih? Mana itu? Operannya oksigen. Oksigen wingi sing wingi oleh teko Pangkah. Virus. Oleh mana ta? Oleh wingi ya no dukun wingi apotek kosong blong apik. Tapi kondisi ini mboten apa-apa kok. Alhamdulillah muga-muga diparingi. Alhamdulillah ibu titik-titik wis arep mangan iki mari ngombe obat. Iku sing kapan? Sing saiki sing esuk ki mau. Jam 8. Kae ngombe obat kan jam sakmono. Berarti kondisi ini mboten apa-apa. Nih, Ya ngedrop ya gak ngedrop gak lho maksude iku. Kadang ngedrop ngono ku ya suwen iku. Nek kadang enak ngono ku iso dipaksa, barang dipaksa. Obat dipaksa.
Ket nanggung ngono. Balik ae. Iya. Dia sama Disa kali. Sama Disa engko aku berangkat dhewe. Bareng kok dulu paling yo kok padha kono man acara. Aero dulu ae. Ya mari aku berangkat dhewe. Paling sepeda ngono sepeda cepet. Dulu gak suwe paling kono kok 10 menit ngono tak ayo balik ngono metu imbat tok. Ya mari iki nggo sepeda dhewe mau. Ngono tak. Piye paling ayo bareng nggo sepeda ngono. Lebih baik dhewe-dhewe. Soalnya mari sekalian kono berarti semongko. Mau aku lupa siapa? Mbak. Mari iki tuku semongko maneh ngarek kono berarti. Mbak. Anu wong kali rono jane gak suwe. Oh, Mbak Min Mbak. Ini kono ya. Jadi mari iki aku tuku semongko terus nang Batik terus mampir nang Sirama. Tak barangnya tak. Dhewe-dhewe. Pak, iki Pak Intan kono karo Fakri, ane paling mau jane kok sampean tak bareng kono. Paling ku yang acara yang jane waktunya mereka jane tak. Rono jan tak suwe. Terus sekalian nang Batik. Jajan karo wong ya. Jadi mau omah mau ribut. Pergaulan kok waktu kan. Pasti gak bareng tak kalau paling tak bangun paling tak rono sore itu satu pasar paling jajan kan kok mulai tak karena nama aku diri kok jalan paling tak nang siraman kok sore anu malam betul mau jajan karo wong kok bangun kan kono bisa ya wis ngono aja sampean nang jero aja ya.